ditimbali Ki Jogobaya. Ya nek ngono, aku tak rono. Kok sik to. Aku butuh omong-omongan karo kowe Sulastri. Jinah ditimbali Ki Jogobaya karben ngewangi Nyai Jogobaya. Saiki sih neng daleme. Kamu budale karo sapa kowe? Aku mau ya karo Yujina. Mula saya ki golek-goleki Yujina, aku tak rono sik ya Kang. Sik to. Perlune kowe lak mau ngarep bali to. Ya engko bareng aku. Aku sing bakal ngeterke kowe kondo nyang bapakmu, mbokmu. Nek si Jinah saiki ana perlu mula sik ngeterke kowe aku. Wah lama aku mau mangkate karo Yujina, baline ya karo Yujina. Ning rembuke cetha, rembuke gendahku aku tak matur marang bapakmu. Emah lah wong Yujina mau ki muni karo aku baline kok. Ora wis tok aja ngeyel. Aku tak goleki. Piye to? Dikandani ki sik gugu. Lah nek mau ki aku mangkat karo Kowe kuwi mong kari mulih wis tak terke. Ning sadurunge aku ngeterke kowe. Yo, tak omong. Iki dirembuk karo mlaku ya ora apa-apa. Wong iki wis sawetara nggonku bakal mbelakake marang kowe ning rasaku ki ora tekan. Kok ora tekan ki perkara apa ya, Kang? Mau gatekke aku ora? Ora. Pas lagi joget Ora. ning daleme Ki Jogobaya. Aku ora gatekke sapa-sapa. Anggere sing ngejak joget aku karo ngeki dhuwit ya kuwi sing tak gatekke. Oh. Saka liringing mripatku nalika aku nyawang kowe apa kowe ora niteni? Ora ki. Nek mau aku ora nyawang kowe, Kang. Wah, Tenan. mbaya sing rada mbudaya sithik. Lah nek ya Aja lirik kok ora krasa. ora krasa tenan, wong aku ki ya joget ngono lho. Ya wis, nek ora krasa ora apa-apa saiki ben luweh dene nabet ning rasamu aku tak bloko wae. Janjane aku kuwi seneng karo kowe. Seneng karo aku. Domonge kok malah mblokek. Ya ora kok le ngono aku ning ora percaya. Kok ora percaya piye to? Sing tak ngenengen rina wengi kuwi ya mung Sulastri. Mergo sak solahmu tansah gawe sematiku, tansah gawe seneng aku. Gelem ya? Moh aku. Kene lho, Kang. Kowe iki ya wis wancine to pamane kowe iki saiki njur diwengku wong lanang sing ben ana sing sok ngeterke, ana sing ngayomi. Moh aku ning aku rung seneng bebrayan. Aku sing pengen dhewe, pengen ajan joget ngono lho, Kang. Sing kok goleki sing kaya ngopo? Putraning bupati ngono apa piye? Aku ki Tangeh rung lamuan kowe iki seneng omah, cecak nguntal lempyak yen gadang sing luwih dhuwur ora timbang karo pangkatmu. ora perkara kuwi ning aku iki ora durung seneng omah-omah ngono wae aku sing seneng joget. Sesuk nek wis Isih seneng ajan joget. Nek wis ngerti rasane omah-omah kowe mesti getun kok ra biyen-biyen leh mau omah-omah. Mah Gelem ya? ora. Mah tenan aku mau Kang panggil mah. Kayu kang rineka jakma bibis bangsa pengwono kuwi. Emah. Kok emoh Lah nek emang tenan aku ki mau ora seneng ngono kuwi kok aku. golek sing kaya ngapa takon amping lan Mah, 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 gelem mah, gelem mah, eh mah, wong kowe kandhama ning awakmu ya lulut kok mah aku ki. kemangi karya jampi aja apes ragane
prinsip nggo nyuwek. Ben, Asem ki. ora gelem tenan kok dipaksa. Tenanan ki. Njur nek aku dadi bojomu nyok remuk aku. Ya Ben. Ular kambang mongso jatma. Suling alit muring Ayo saiki bengok kene ora ono sapa-sapa. Kowe bengok sing seru kene ora bakal ono sapa. Malane aku ki ya ora tresno tenan aku rung gelem ngono. Mergane aku kuwi ora aku eling, aku ki ora gendeng, aku iki ora edan. Kok kon eling? Ya ben ora edan ya ben aku ki mau tenan. Saiki apa aku kurang perwira? Maune ora wani aku wani ngeblakake isen-isene atiku marang kowe. Pangajabku supaya kowe nglanggati marang kekarepanku. Ning tak rewangi bloko kok njur ditolak ditampek isen. Ora perkara kuwi kan. Ning aku ki urung tresno tenan karo kowe. Aku durung seneng omah-omah. Tak kandhani yo tresno kuwi jalaran saka kulino. Sok tresnamu bakal sedo kliyen kowe dikulinake karo aku. Ora bisa. Nek ora tresno ya ora tresno. Gelem ora? Gelem ora? Gelem ora? Sabar piye wong iki anakku. Sing aku sing gedhe aku kok dadi saiki ninggalke aku. Iki yo karo kowe kok dadi kowe iki tegel. Ada runtung-runtung sang loro. Iki jenenge lelakon. Lelakon wis kelakon. Awake dhewe ora bisa tumindak apa-apa. Ya mung kudu nrimo mbok nek. Senajan atiku pola. Senajan atiku dadi rusak. Ning njur piye? Lastri sing dadi panutane awake dhewe sing lagi nedeng-nedeng iso nyenengke wong tuwa malah wong tuwa tak niki pun kuwi mau ki piye jane lha rak mau ki rak karo kowe to nah mau ki rak karo kowe njur dadi pisah
kowe ya mung terus bali. Lho kula manut to. Ada saben iki mboten napa-napa kok. Mbok ne. Mun semplah kula Pak Le, ora di pengarep-arep meneh. Tak kira sing semplah wong kowe. Mesisi niku ana mesisi niku. Saniki meninggal ke kula alas sampean. Nek kowe ngono kuwi. Kowe ora marake padang lakone marake peteng. Dipupulke mawon. Aku piye maneh aku kudu mriku. Kene tak kandhani. Aku yo ora dipengarep-arep meneh kula niku. Awake dhewe mung ndedonga murid Lastri oleh dalan padang. Jembar kubure di ngapura lupute dening Gusti sing Maha Agung. Aku karo kowe nek kaya ngene iki malah rusak. Jaba njero atimu dadi rusak, ragamu dadi rusak. Sak keluarga kene dadi rusak kabeh ya. Aku saiki pengen nyawang dina. Dina sing saben dina karo anak Eliku tak niki ming dhewe. Kula apa sak loro karo anak sakniki pun boten enten. Upamane awake dhewe arep ora trima. Le ora trima karo sapa? Pak Lurah wis sedo. Saiki Agi arep ganti lurah. Ora ngono sing duweni keturunan. Monggo. Monggo nak. Nggih, niki kawontenanipun. Monggo, legaipun sak absen nggih, nggih. Sakit kerasa. Kula pripun becik papane. Kula sampean mung sak termong lakoni. Sabar nggih. Niku anak kula ming siji. Mbak kerti lan sampeyan mbok kerti. Nggih, terus pundi nggih? Kula ramai dur. Kaya napa gempaling ati sampeyan. Merga patine anak sampeyan Sulastri. Mula kula kalih bojo kula teka teng omah mriki. Nggih mung ajeng nelake rasa bela sungkawa. Kula melu kelangan. Kula dadi warga Karangmuni. Luwih-luwih biyen bapak kula sing do dipercaya dadi lurah. Melu kelangan merga patine Sulastri. Ning kabeh niku mboten cukup nek mung dienggo sedih, Pak. Kula ngerti nggih. Kula ngerti. Ning ngerti nika nggih tetep kaya katen iki lelakon kula. Ora iso ngampet tangis. Apa meneh mbokne niki? Nggih sinten tiyangipun to nggih? Agi nedeng-nedeng iso ngenteng-enteng kesanggane wong tuwa. Kok le mati wae nganggo dadak lelakon sing ora sak mestine niku lho. Nek perkara niku tekan sakniki pancen dereng wonten trontong-trontong pepadang. Ning ati kula tetep boten trima. Ati kula brontak. Ati kula ora trima. Tak ngerti. Nyuwun pangapunten nggih. Saya
jeneng wong kelangan apa meleh anak. Pancen iku lara sedih dadi siji. Ning semonten nggih iki. Sampeyan nuwun sewu nggih tak aturi. Gelar kula kumpul takon tenan. Nggih pancen kahanane Sulastri niku kula mireng kabar nggih. Kok kaya boten trima ning nggih semanten sedanten tak dereng mangertos sinten sik nek upamane ana wong tumindak tuli Kula niku nek upama anak kula niku patine boten ngeten iki ya ora bakal kaya ngoten iki. Nggih sampean sing sabar muga-muga mangke kabeh lelakon iki jan kebuka sampean nuwun sewu wani ditampa sing sabar Pak ngerti? Nggih, dos pundi. Kula kalih bojo kula nderek bela sungkawa. Awit tilar donyane si Sulastri. Nggih. Matur nuwun. Pangandika sampean pun mlebu ten ati kula matur nuwun. Nggih. Nggih. Kabeh niku kurbane sing kuwasa. Monggo padha-padha didongake supaya aluse Sulastri niku tinampi dinasani Gusti. Nggih. Kula ngerti nek sampeyan niku gempil atine. Merga ya anak sing cara dene sing nyambut gawe nguati kula warga sampeyan. Nggih niku sing dadi getune kula niku gak enteng-entenge wong tuwa. Kudu ditekel kali anak kula niku lupa napa. Iya Nyi, aku ngerti. Aku iki ya jejere warga ning Karangkuning ora mung cukup meneng wae. Aku ya melu bela sungkawa. Ning aku ya ora ketang sepiro aku melu ngenteng-entengi sangganmu. Iki kita Nggih. Nggih Bargawa. Sampeyan Iki nomor dhuwit iki kok rasane tratapan kula lara banget dada kula. Nggih ta. Niki anak kula nyawane anak kula dituku niki. Sik. Ora salah tampa lho. Aku iki ora nuku patine Sulastri kuwi ora. Ning kuwi merga rasa sih tresnaku karo kulawarga sampean. Nggih. Ora ketan kok dienggo nyelameti 3 dinane, 7 dinane metang kuluwi. Ya kaya ngene iki. Ning ngeten. Nggih. Raning sampean niku nggih kula ngerti ajeng nyalonke dadi pengayome wong sakarang. Nggih to. Nggih. Niku ya kula njaluk kalih sampean kudu wonten pambudidaya nganti iso kecekel sapa sing mateni anak kula niku. Kula niku lara. Nggih. Niku senajan to dereng dadi lurah teng Karangkuning. Nggih. Ning niku wis dadi tanggung jawabku. Estu. Kewajiban kula kudu ngayomi warga ing Karangkuning. Nek pancen arep dadi pangarsaning warga Karangkuning iki ya kudu cancut taliwonto, ora mung meneng wae. Ora mung sedakep wae ming melu ngetokke lho. Pak Kerti. Kowe ora watak nek Bargawa. Pak Kerti kali sampean mbok Kerti. Terus pundi nggih laksana. Rasa sedih niku ora iso dijoli nganggo dhuwit. Nggih. Pancen kahanan sing kaya ngeten iki. Oke. Kathah wong sing njur etok-etok dadi apik. Wong sing njur dadakan dadi tumindake becik. Ning duwe milik niku akeh Pak Kerti. Mula sampean nggih kudu saged mawas endi sing tulus,
endi sing boten? Kula ngerti sing mangkersake. Nggih. Mangke upaminipun sampun dumugi tetik napa titiwancinipun pilihan lurah ngaten, rak kula kedah milih ingkang sae. Nggih. Kula nggih pun gadah Sampeyan gegebengan kok. sepuh Nggih. tegese iso mbedakake. Pun gadah gegebengan Nggih. menawi milih setunggaling pangarsa utawi ingkang badhe dados pengayuman menika kedah jalma ingkang utami. Nggih. Ingkang sregep nyambut damel, Nggih, nggih. ingkang saged paring tuladha ingkang sae-sae, lajeng ing sakmangke saged paring pitutur, paring piwulang, boten namung gegob kajengipun piyambak. Niku sing kula karepe. Iki tak kerti, mbok kerti. Nggih. Saiki apa meneh rodaning jaman kuwi wis nglindes nasibe para kawula. Klebu aku ing karang. Nggih. Ora mung cukup omong, ora mung cukup tutur, ning lakune kasunyatan. Ya ta? Yen aku kepengin ngayomi, ya kudu tandang. Pak Kerti. Kuwi sing jenenge pengayomane warga sing kena ditulat lan ditulada. Ning eling. Eling. Nggih. Ati sampeyan niku ora iso dituku. Ora iso dihapusi. Mula nggih arep wonten wong sing maringi bondo, maringi raja brana kalih sampeyan. Sampeyan nggih kudu sing teguh. Sing teguh hati sampeyan. Perkara patine anak sampeyan. Mangke warga Karangmuni mesti bakal budidaya supaya enggal ketemu wong sing tumindak niku. Nggih. Nggih. Kula matur nuwun sanget kalian panjenengan kekalih. Sekedhi saged madhangaken manah kula. Nggih. Nek perkara patine Lastri niku mangke mesti bakal kewiyak. Nggih. Upamane warga Karangmuni niki ora iso miyak, mestine sing gadah panguwasa ing jagat niki sing bakal buka. Nah, ya ajeng budidaya. Niku yen kula ora ketang sithik niku kekucah utawa ya ngenteng-entengi kulawarga. Kula ora kudu nganggo bondo, ora kudu nganggo srana apa wae. Ya anane ming dhuwit. Aku ki duwene ming dhuwit. Iki ngenteng-entengi kulawarga Nggih. sampeyan. Aja diterima sing Nggih, salah. matur nuwun. Oh, Kula oh. nggih nampa kula ikhlas kok. Ikhlas. Lan aku ora duwe apa kuwi karep sing werna-werna. Tegese aku bakal budidaya, ora mung kandha. Ning aku bakal miyak lelakon iki. Pak Kerti. Terus Lakune kula kalih bojo kula mriki derek bela sungkawa. Matur nuwun. Niki nek kudune niku hawane adem. Ning kula manggon teng mriki kok dadi panas. Nggih. Balik. Nggih. Matur nuwun nggih, Kang. Napa Gus? Nah, Bardo. Nuwun sewu. Kok malah jenengan Suasana niku suasana sedih, intrim. Ning nek aku ora guyu mung tak empet engko mundhakne dosa. Ana lelakon kaya ngene. ning rak boten geguyu lelampahan kula to niki. Boten. Nggih, pun. Boten Kula napa-napa. geguyu lampane lakone tumindake Sileksana niku. Niku pancen Nggih. anak lurah. Nggih. Turun lurah Dongkol. Nggih. Iki lurah Sukmana Nangkos. Ning nek bapake niku pancen yo apik. Ning urung mesti lho arep banyu kuwi miline mengisor. Turuse tunggak semi durung mesti padha. Niku mangeling-eling. Nggih. Lah wong ana kahanan kaya Nggih. ngene ora mung ora ana apa-apa kok dheweke, ora ngopo-ngopo. Lah ya wis rumangsa ora kepenak. Benten antawisipun Ger
laksana nika kalih sampean beda. Nggih. Ning kula nyuwun tulung nggih. Kula nyuwun tulung supados sapa sing mateni anak kula niku enggal kecekel niku bakune kula niku. Aku mbudi Trya, iki tanggung jawab. Senajan to aku durung dadi lurah. Ning aku wis duwe kewajiban. Nggih. Iki kudu ngoyak. Nggih. Kudu kewiyak. Kudu kewiyak. Kudu kewiyak, Mbokne. Aku sing tanggung jawab. Matur nuwun sanget nggih. Ngene iki. Mula sing tegese dadi pamonge warga kuwi kudu sing teges. Tegen, mungkin Saged ngrampungke lelampahan Ngrampungi ingkang kedah dipun rampungaken. ora mung ngomong wae. Nggih. Nggih. Pun saniki dineremke atine cecawis kanggo ndonga bebarengan. Kuwi mau raketan sithik. Matur nuwun. Nuwun nggih, matur nuwun. Nggih matur nuwun. Nggih. Nggih, nuwun. Marep nggih. Nggih kami. Nggih. Ya wis. Ulung-ulung pancen wis dadi bejane awake dhewe. Saiki tetunggu barengan meng Lastri oleh dalan pandang. Ya. Saiki nek nang omah njero ora kerasa. Atiku rasane abot. Ada capene nanti karo Sulastri saiki ning dhewe. Piye yo? Nah, ada apa? Aku krungu kowe isih ngrasani Sulastri. Ada capene aku nanti karo Sulastri, runtang-runtung karo Sulastri. Nek tanggapan Sulastri ki aku sing ngeterke. Saiki Sulastri wis ora ana. Sulastri wis mati. Ora usah kok rasane. Ning aku sing Wis, kelangan uga aku. Ya kondo-kondo nek baline sing ngeterke aku ngono. Kowe nek nganti ana wong ngerti yen baline Sulastri sing ngeterke aku, tak suwek lambemu. Aku nyatane mana sing ngeterke kowe. Ya njur kowe arep kondo-kondo. Aku- Malah tak pateni sian. Aku ki ora Mumpung ora ono sapa-sapa. Monggo nang aku. Aku ki ora omong sapa-sapa tenan, aku ki nek baline Ratri sing ngeterke kowe. Tenang. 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 Bagune kowe iki ora usah kondo marang sapa-sapa nek Sulastri jaman ora ana kae, baline sik ngeterke aku. Yen nganti ana wong liya sing krungu, terus kowe lho. Ya umpama aku ora bakal kandhara sapa-sapa. Opahe apa? Lho. Kok opahe apa? Arep njaluk duit piro? Penganggur sing kaya ngopo? Lho jenenge wong nablek guneman ki abot lho. Rumangsamu aku ki nang omah mung tansah delek-delek, mung sarwa dilupukke mergo mangkate ki aku karo Sulastri. Sulastri mangkat Bagas Waras, mulai kok dadi layon kuwi lho. Aku ki abot atiku ki rasane susah sedih. Jur. Coba. Jur aku kudu mbayar apa? Duit, Mah duit aku nang omah sak dinae lek ngerti to. penganggur. Menganggo ya duwe, Lha apa? sing aku ora duwe. Nek sing kowe ora duwe aku duwe iki ora ana. Duwekmu ya duwekmu, duwekku ya duwekku. Mergo tekku karo tekmu kuwi beda. Ya ana sing aku ora duwe kowe iso ngenehi aku. Lah ning tekku karo tekmu kuwi beda. Bedane iso padha kok. Sik ngeblak wae. Kowe ora sembrono iki perkara minggat iki penjur. Sik to. Saiki ngeblak wae. Arep njaluk apa? Kowe iki jane ra ya wis dewasa, wis gedhe to Kang Panggih. Jane aku ki nek saben dina ngeterke Sulastri nek ndi wae, aku ki jane ngerti kowe sok incang-incang sok kepengin ketemu Sulastri. Jane aku nek kowe kentrenuk karo Sulastri ki atiku jane keblonget. Nek kowe ra dong. Dadi cethane betarepan to.
Sujono. Ora pati yo. Wong Sujono karo wong wis ora ana. Ora ana gunane. Kudune nek wis ngerti kudune ra yo kepiye carane. Ning nek upama kowe ora ngerti, etok-etok ora ngerti, ya wis aku sok tak omong karo. Lho, Jinah. Kowe wis wani jeneng Jinah kok. Aku tetep gunemanku tak rekep ora bakal omong karo sapa-sapa. Aku tetep meneng wae ning njaba kuwi. Nek kowe dadi sak kulawarga karo aku. Mau nek nang keluarga iki iso adi, iso mbokde, iso bapak, iso ibu. Kowe arep rapet nggonmu nyingetake wewadi iki, nek kowe iso urip bareng karo aku. Aku nyingetke wewadi iki nganti tekan kukuting jagat aku sesuk mati. Ning nek aku dadi bojomu. Piye? Nek rasaku ya wis. Sik to mbok ya ora mutungan. Aku nganggo wektu supaya bisa mikir perkara iki jare. Mengono wae kok dadak kanggo wektu. Nek upama Sulastri iki isih urip, aku ora arep nampa tresnamu. Ning rene sing tak gadang saiki ya wis ora ana. Sing tak arep-arep bisa urip bebarengan karo aku wis ora ana, mongko sing ana ya mung kowe Jinah. Kula aku sagu. Gelem sagu lah mbok mau. Ya ora ngono kuwi ta. Ya ora ngono kuwi Kak Jur. Tenan iki aku wangsulan prentul saka atiku. Ning ora mergo kepeksa, mergo aku nutup gunem kuwi mau. Golek ising kaya ngapa iki mangka bisa wangsulanku to wis krungu iso ngrasake iso mlebokke ning jero ning atimu. Nek ngono, aku ya bakal nutup wewadi iki primpen ora bakal. Tenan lho ya. Mergo nek kowe dadi bojoku yen nganti aku cilaka, kowe melu cilaka. Wis saiki ayo tak terke budi ya. Kok gidokku mengkirik? Jinah, kowe apa?
papanmu. Kowe lunga. Lunga kene dudu papanmu. Aku badan padak. Aku dudu badan halus. Srabumu ya kan badan padak. Lunga. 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 Aku ngerti. Ning ngenes yo ngenes. Susah yo ora apa-apa. Ning aja gedlarung-glarung. Nek gedlarung-glarung ki anake dhewe yo ora bali. Awakmu rusak. Nek kula wonten pripun, Pak Dik? Pripun? Anake dhewe niku mati sing ora lumrah. Monggo sakniki kabare werna-werna. Anake dhewe kok dadi ngambrang tekan pundi-pundi niku, bapakne. Iki mbokne. Sing tak gagas, sing tak pikir ya iki lho. Lelakon kok aneh banget mungkin aku. Lagi tumon pisan jiki. Wong mati kok urip meneh. Mbokne. Aku ora percaya. Aku maido lelakon kuwi. Ning kabar niku tekan pundi-pundi, Pak? Ning yo ning. Iki mesti ana sing reka-reka kepengin ngrusak bali sumaya awake dhewe. Jemberke lelakone awake dhewe. Kula kalih sampeyan ki uripe wis rekoso. Kok ana wae perkara ten omah niki. Saniki awake dhewe niku pun kelangan anak. Anak sing dadi panutane omah, sing dadi cakake omah. Saniki pun boten wonten kamangka bapakne. Anake dhewe dikabarke dadi memeti sing lambrang tekan ngendi. Napa boten loro sing dadi wong tuwa kaya ngeten iki. Ora mung loro. Ning tandes balung sungsung tekan ing sakjroning atiku sing jero dhewe. Lelakon iki aku tetep ora trimo. Terus pripun iki? Aku arep budidaya. Aku arep ngejak kanca sing wani. Nek ora wani bakal tak gawe kendel supaya bisa ngerti kahanan. Arep tak goleki saka ngendi underaning lelakon kuwi. Sapa sing dadi pocongan klambrangan kuwi lan sing ngakon sapa arep tak buka wewadi iki. Kula nggih, Pak. Kula niku tinitah wong wedok sing ringkih. Ning niki mergo dipepetke kahanan, Pak. Kula ya wani pun ngadepi kahanan kaya ngene. Anane kowe melu wonten donga. Memuji supaya aku legalan. Supaya aku bisa nemokake undering lelakon iki. Wis ya Nyi. Karya slamet kowe ning omah aku tak budidaya. Kula nggih melu mawon, Pak. Kula melu. Ora wedi. Boten, Nek ngadepi kahanan ora wedi. boten, Pak. Aku tanggung jawab. Aku wong lanang, aku wong tuwa. Ning karang muni kene aku wis dadi tuwa tuangganing wong kene. Nek aku wedi karo wong wedi, alah dene. Lah aku urip ning jagat dititake dening gawe. Ayo. Nggih, Pak. Wiwiti.
Bener sak kesuwen kepengin ngerti sinten. Ya, ayo. Tungane pun kecekel. Pun bisa ke mriki, bisa ke mriki, bisa ke mriki. Ayo. Ayo. Di pocongan kok sobo wayah. Sobo wayah piye? Pun. Ora wayahe. Nggih. Sakniki mang buka sinten sak tenane pocongan iki. Contoh niki. Kurang ajar. Bukan wae. Sapa sing dadi pocongan Sampeyan iso nyekel Iya. niki Pak Gerti. Nggih, kula sing nyekel. Ora rumangsamu kok buku karepe dhewe. Gawe werna-werna. Nah, Reh ning kula ora wedi. Terus tak cekel. Niki. Iki wong to iki sing dadi iki. bleh mawon. Iya. Lu gede di bleh. Loh. Bener. Bener. Tapi kowe nah. Edian kowe. Ngrusak jenenge anakku kowe. Dadi sing gawe gegering karawune kowe. Niki Banar. Banar niku wonge Leksana. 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 Mudyar. Iki sapa? Sawang niki sapa? Sapa? Iki sapa? Mangkene Mripat pula isih weruh. senajan iki. Iki bocahmu to. Sing gawe onar ning Karangmuni iki bocahmu. Kowe nganggo cara sing ora becik ya dadi lurah. Mengko dhisik. Ayo kowe aja kesusu nyalahke karo Leksana. Senajan iki bocah Leksana. Ya yen sing kongonan Leksana. Oh, cetok. Lah yen sing kongonan kowe bareng bisa to. Wong Piye? Upama kowe kongon rak ya bisa to. nggih iso kula niki kongkon sapa-sapa iso ning nek niki cetha bocahe nika. Iki Jogobaya. Yen wong macul kuwi kena lemah urung mesti nek sing kongkonan macul kuwi sapa ngoten lho. Saene niki takoni wae banan. Sing kongkonan sapa? Nggih, niki kudu diurus. Sing cetha, sing gamblang Nah. pun. Banar. Nggih. Ayo. Kowe kok dadi pocongan njur gawe geger ning Karangmuni kene. Kuwi karepmu dhewe apa ana sing kongkonan? Ngaku. Anu karep Nggih. kula dhewe kok. Piye? Karep kula dhewe. Jajar wae nang aku yo. Kalau wae jajar wae. Jaluk tak tekak kowe, heeh. Iya. Iya. Mboten. Sik ngene. Tanganmu ndelok nek dadi pocongan iki tangane piye? Ya, aduh, ya, kula ngaku. Sing kongkon sapa? Kowe dhewe apa kongkonane wong? Kula dhewe. Kowe dhewe? Nggih. Aduh, ya, kula ngaku. Ora kok iso-isane gawe perkara kaya ngono kuwi. Ayo ngaku. Ayo ngaku. Ya, kula ngaku. Piye sing kongkon sapa? Apa karepmu dhewe? Sing kongkon niku Sapa? anu. Yo. Nggih, makane yen to. Akibar kawane ngoten iku ya mesake sambate nganti kaya koten kok sampean iki ya ora mesake. Ora gelem ngaku. Nggih, Kowe ora nggih. lara nek ngaku. Ngaku wae. Nggih. Ingkang kekenan ki Oh. Yo. ki Laksana. Utang. Bener sampean kongkonan. Ames kowe. Gawe sampean Pane. Pane, sampean kok kaya ngono. Kula wis ngeleke to, Pak. Wis sampean kok dadi kaya ngono. Pane, Ames kowe. sampean iku pripun to? Bojomu ames kowe. Sampean bener sing tumindak. Leksana. Sampean sing kongkon, Pak. Sampean to. Sampean Juragane. Kula niku jujur kok. Kula kedeleng. Piyayi awas kok jebule kaya ngoten sampean. Ngapusi lek apikmu ning ngarepe sampean niku. Sampean tegel kali kula. Tegel kali anak kula. Kula ngrumangsani wong ala. Kula ngrumangsani wong ra duwe. Kok sampean tegel kali anak kula. Tapuk wae. Sampean tegel kali perkara lakone omah mamang. Kepengin omah kula ora tentrem sampean.
kuwi kok. Sampeyan gawe derdak di warga kula. Pancen ora kula kemawon. Sisa penting banget. Sampeyan kalih. Kondang aku kok ya. Mateni niku gawe lelakon sing kaya ngeten iki. Piye meneh? Kula Ora coba boyo. Jenengan piro? Nyi, aku pancen kleru. Aku luput. Aku kepengin dadi lurah. Ning aku gawe korban wong-wong Karangkuni kene iki. Nek ngorbanke wong siji mboten napa-napa. Ning sampeyan ngorbanke wong akeh sing kudune percaya kalih sampeyan ning malah dadi kaya ngoten iki. Leksono. Kula Sing kudune kowe bisa nulat karo bapakmu Suwargi. Ki Lurah Sukmana sing bisa ngemong warga Karangmuni kuwi becik lahir batin tulus ikhlas nggone momong kabeh para kawula. Lah kok nurunke kowe yen kowe kepengin dadi lurah kudu nek iso nulat bapakmu. Lah kok malah gawe geger. Mongko perkara iki mung siji. Rong perkara. Siji sing gawe raja pati, patine Sulastri. Ping pindho gawe gegering desa Karangmuni. Wong sakmene ora ana sing bisa mutusake. Aku uga ora bisa mutusake keluputanmu lan paukumanmu gedhe cilike. Sing bisa nemtokke paukuman ngersa dalem Kanjeng Adipati Sukodana. Mula kowe bakal tak rangket, tak larak, tak suwanke nang Kanjeng Adipati Sukodana. wis. Aku kudu tanggung jawab. Nek aku wani gawe perkara, aku mesti tanggung jawab. Karepen wong-wong Karangmuni kene ngerti nek aku sing luput. Kula sing kleru Pak Joko.